Ini Yai, woi yo Kang. Kenapa ya Kang? Yo melontarane. Basi sudah sidik basi. Melontarane. Ana jalma kang mlebu ana ing warna martalaya gending saparlu kayu kanugraning Gusti. Iya Kang. Dibadhok Kang yo dibadhok. Iya. Iya iya Kang ayo. Awaknya kerasa tak dorong ya. Enap. Ya aja sepaneng ya sing semangat. Golek ya. Mana yang gak atau sinden. Ini songgarap saya ini gak iso. Gara temen ngono aja. Kilo budal ya. Baru ilu panas mati ngeleng-ngeleng kandar wonanda. Nanti melo Golek lagi kan. Kalau nek sing nang bulan HP. ya wis kapok. Kayak besi dah. Ben di mana kodak lu, Ben? Nanti melu. Ya. Kuda mah Aku mah kuda-kudanan lo mah. iya. Mamel. Iya. Nanti. Nanti. Roke. Ngonang budak. SJKT itu cangkok tae. Ya ampun yang ngojok saru-saru. Iya. Ono nang budak.
Ya kehilang situ. Iya. Dok hilang situ. Terus nang gue becok. Ayo murah paling ini. Ayo kiri dengan sisi. Lah koyo kencik ngono kan yang kita aku ki opo. Malah tanggapan pisan kayak gesok-geslokan. Melok, melok, Pak melok. Kono nang budak. Genderuwo suwana nang budak. Gawa apa? Gawa sentolok. Sentolok. Sing tengane sinden pojok warga. Pokoknya didudui ngono. Kayak wis medet. Ajar Ben. Lo garapen lo. Gayer-gayer. Lo, ayo tak lo, ayo. Ganten BAP lo, ganten BAku. Iya lo. Ganten BAku ini. Oh, udah lo Mas, udah. Ojo nguntir-nguntir. Kalau iki mangne ya nang kos to. Lo, reko lo. Aku kate mulai Mulai nang ndi maneh? nang Rembang kono. Budal-budal. Jajan aku seneng delok peratanku saiki desa dhewe. Mas. Sono. Ada. Ya aku bangga lho. Pawon loro musuh pawon siji. Bener-bener. Kompel. Utune gede. Iki nek ugi. Terus budak, ya budak mela. Kono nang budak. Ya nanggih siniget Sekar Data Witana
yananggih jandur wonten nagari pundi kang patut prumukaning kandha wonten ing sedalu mangke inggih menika nyariosaken kang sinebut negari Ngastinalaya negari gajah putih kinarya wae Adidasa Pramindra kaping 10 Srabawana wategesing mandhaka sawiji dasa 10 Wekir pasir lebenawi Wekir tandha gunung pasir wedi lara bengawi bengawan tandha negari Ngastina negari ingkang reja manunggaling sagem sentana sepat kanthi galang krukunan dumadira ing asantosan angliweraken babantaran ingkang agung angsal siti tanah taben klebat panjang awunjuk panjang dawa kacapaning kunjung luhur kawibawana sumawana ananging nyariosaken wedal punika tan wonten ing anagari yana Ngastina manggatipun cantur setina mangsa Maria yana Ngastina manggatipun cantur setina mangsa Kutuka ana percekaning Suratanawa rambataning kayu kalwagana endang-endanging priyayi wadon ana peparaping raja Pandhita Sumunindriya sundel maring nama gancang ingkang paring juluk wasisinenta ingkang napa diling praja ing negari Ngastina inggih menika ratu ana wonten ing negari Ngastina putra saking panjenenganipun Sang Prabu Destarata ingkang sinebut Sang Jaka Pitana nggih Sang Prabu Suyudana nggih Sang Prabu Duryudana dasar wujuda menungsa ingkang lumrahing netepi jangka dewa ingkang sampun kacatur ngantos duk nalika semanten mertapi wonten ing alam kandungan dumadi wonten ing sanubari asmaning ibu kinokira asmaning bapa ingkang wonten ngarsani Gusti ingkang maha mulya dasar Sang Prabu Suyudana remenindakaken amal sepadaning manungsa remendana wewe dhateng sepadaning kawula wonten ing praja negari Ngastina bila umpamine tiyang ditagang tan wonten rugine bebasaning Sang Prabu Duryudana anggih dilolong wonten ing singgasana keprabon lineman ngasur babut cineplanipun berlian sekling-sikling sing ageng iku menawi pindha Trengana Sari ingkang pinuju tadi la ingkang lenggah wonten ing sangandhaping Sang Prabu Duryudana
Inggih menika ingkang kekasih Rekyana Pati Arya Suman nggih Arya Sengkuni. Inggih Sang Kantarwati dasar watak-watak ing Sang Kantarwati remen nindakaken pangucap ingkang adol umpami tiyang bener dipun walik salah tiyang salah dipun walik bener kadyan to mekaten korban jiwa kelawan raga ning bilih migunani tumrap ing negari Ngastina. Mila mangertosipun dipanggenanipun tiyang anem sumawana mangertosipun dipanggenanipun tiyang sepuh suku Ngapurancang jaga sinamlung kaya dening kala jengging Pratiwi sawanira ing praja Ngastina. Lah sapungkuring Sang Arya Suman inggih menika pandhita mijil saking Dempok Pertapan Sukalima Dahyang Durna nggih Sang Resi Kumbayana ingkang marak seba wonten ing praja Ngastina. Kairing ngemban para mantri bupati kawula alit ingkang sami nengga pangandikaning Sang Prabu. Kairing ngemban peni peci raja peni ingkang sami ambudaya jejogetan srimpeng banyak to dalang arga derma ita. Kairing swaraning warengga bila dipun pidhangetaken wonten madyaning marma unggeling bondo kesuma tansaya dalira tansah keloro-loro wonten madyaning marma. Bila wonten bebasaning kayon ingkang pinuju Basamirana ingkang pinuju lumampah leres ditempati malam anggara kasih ngono gluduk pagluduk tindrim-tindrim ing wadya bala njaba menggalambar ana janur kuning tembok wetan dumut gigilen pramila kinarya segara tirta segara sampun makna tirta araning banyu kaya teka ana mring ambera ana ing praja Ngastina. Para wadyabala para satagura ingkang sami nengga pangandikaning Sang Prabu ingkang miyos wonten ing singgasana kaprabon.
yen leleng indra nganggo manggo Kinarya Sang Prabu sarsa ngandika Pati Bandarwati sarsa madhep Prawadya ingkang sangya sawan Yana kinarya sarsa ngandika Sang Prabu sampun yana kinarya Buya Bani Prawadya Bala adiluhung ing budaya Sayo kundi Awang Munawaya to ira amiyos ana pasine wakan kadya mungki kadya kang sami sumewet mongge ngayo matu lege goreng
jagat sang yang Pinadara Iwa Dewa ya Bathara kang kinarya patutan dadosaken bina wonten salebetipun putra panjenengan niku ngantos netepi pidut nalika semanten pitutur saking para pinsepuh ingkang sampun gaya sowan wonten ngarsani Gusti ingkang Maha Suci. Bilong kula saged nata giling praja wonten ing praja Astina mriki. Bila wonten mamane kados manten ugi ingkang Sumpijana wonten pangayoman kula kados dening Paman Arya Antarwati. Paman kula aturi panjenengan atur dhateng ingkang putrapun Duryudana Paman Antarwati bawan. Nuwun ngasihan dawuh anggir angsal dawuh paduka sumrambah dhateng ingkang pun Paman Antarwati anak Anggir Prabu nggih. Kasinggihan dawuh dalem paman. Kula ngaturaken sungguh pangabekti kula unjuk wonten ing ngarsanipun wonten ing andhap mupada Paman Arya Antarwati bawan. Kula cadhong ngasta kali kula nami sungkem paduka boten intang puja pangestuning pun paman mugi sumrambah dhateng putra kula pun Duryudana anak Anggir Suyudana. Nah Paman Arya Antarwati kula cadhong ngasta kali jinenjengaken wonten ing bebasan gedhe ana dalem setetes ditaking ana wonten ing dalem sompal Paman Arya Antarwati bawan. Kini kangge kula jimat nata diling praja wonten ing Astina mriki Paman Arya Antarwati bawan. syukur-syukur bilih kados anak Anggir Prabu. Kasawang dhateng paduka menapa inggih sami manggeni keselamatanipun gesang nata adining praja ing negari Astina mriki anak Anggir Prabu. Nah Duryudana anak Anggir Prabu. Paman Arya Antarwati bawan. Kados-kados menapa ingkang panjenengan aturaken menika sumrambah dhateng raih putra panjenengan pun Duryudana Paman Arya Antarwati. Kados dening putra paduka menika sampun manggeni wonten ing bagunipun keselamatanipun gesang. Umpami derajat angkat sugi kelawan miskin menika sampun pinagir saking Gusti Kang Maha Suci. Kula kelawan panjenengan menika namung gayuh keselamatanipun wonten alam padang ngantos winjing wonten ing alam baka Paman Arya Antarwati waman. Inggih saudara-saudara bilih kados maten anak Anggir Prabu. Kados-kados satur paduka menika mlebet wonten ing sanubarinipun pun Paman Arya Antarwati ngaten. Umpaminipun paman menika manggen wonten ing bagining kalepasan kula nyuwun agungipun samudra pangaksama anak Anggir Prabu Duryudana. Paman Arya Antarwati Wonten dawuh ampun gunggung dhateng ingkang pun putra dereng kapara tamtu putra paduka pun Suyudana menika manggen wonten ing baguning bener awit wonten sinebutan jer kelawan bener besok makarteni bilih wonten pakarti yen diunduh bilih wonten raga kinapit dening Ibu Pertiwi Yawang Sukma sapatemone kelawan malaikate Gusti wonten ngriku Paman Arya Antarwati mangkertosi jer kelawan bener ugi pakarti ingkang bakal dipun unduh wonten ngarsani Gusti ingkang Maha Dumadi Paman Arya Antarwati wawan. anak Anggir pun Suyudana. Kados-kados atur maduka menika pun manahing pun paman Kesiram Tirta Suwindu midhangetaken atur paduka nggih. Syukur kula remen anggening panjenengan nata adining praja Astina mriki panjenengan sampun kebak Pak Elmu. Anggening nata wonten ing praja Astina mriki. Nah,
Lho atur panjenengan menika umpami gaman menika tumuju wonten ing alam marata. Kados-kados dening kesiram tirta wonten salebeting batos pun paman panjenengan Gantarwati. Nah, anak Angger Prabu. Syukur bilih kados mekaten. Paman Arya Gantarwati. Kula aturi arep dalem sawetara kula badhe imbal wacana kelawan Rama Panembahan Sukalima ingkang nampi prapta wonten ing Nang ngeten iki wayang ningan. Wayang iki. Wayang ngeten iki ning ngeten iki wayang. nggih. Atur bareng. Jaranan gak jaranan. Wayang iki. Kula aturi arep dalem sawetara kula badhe imbal wacana kelawan Rama Panembahan Sukalima. Paman Arya Gantarwati paman. Nuwun kasinggihan dawuh dalem anak Angger Prabu ngestaken dawuh paduka. Rama Panembahan Sukalima. Tebih saking Padepokan Sukalima tumuju wonten ing Praja Ngastina. Lenggah ingkang sekeca ingkang putra ngaturaken sungkem pangabekti Rama Panembahan Kantil endot butute monyo-monyo. Allah. Iki anak Prabu nak nggih. Pun Rama tebih saking tempo pertapan Sukalima tumuju wonten ing Ngastina mriki wonten alangan sejuta menapa-menapa. Aduh, apa-apa. Pun bapa lenggah ingkang sekeca nak pun Rama menika lenggah ingkang sekeca. Kula sami sungkem paduka boten lintah puja pangestu lingkur Rama. Mugi mancing wonten ing anak kula Angger Prabu Sundutana nggih nak. kula trami ngasta kalih direncangaken wonten ing dadosaken jimat anggen kula nata wonten ing Praja Ngastina mriki Rama Panembahan Sukalima. Aduh, apa-apa. Nggih, nak syukur bilih kados mekaten anak Angger Prabu. Manggi karaharjan anggen panjenengan sawan wonten ing Praja Ngastina mriki. Wonten alangan sejuta menapa-menapa nak. Kados dening manggeni wonten ing keslametanipun gesang ngantos tumuju wonten ing Praja Ngastina mriki anak Angger Prabu. Inggih lenggah ingkang sekeca Rama Begawan. Wonten kira-kira sekeca anggen kula lenggah wonten ing Praja Ngastina mriki anak Angger Prabu. Kula aturi areng dalem sawetara Ngestaken dawuh anak Angger Prabu Andi Jumi. wani gendel Sukalima jana parah. Raharja saprapta para ya Andi Jumi. Iya wani gondel apa dhewek niku padha Raharja sapraptamu ana ing Ngastina kene. Aduh, apa-apa. Kaya dening pun Panekondel Sukalima kaana alangan sami kala apa Andi Jumi. ya wis syukur yen kaya mangkono. Lungguh Kang Prasaja. Ya Pak Nikondel. Andi Jumi ngestana dawuhmu Andi Jumi. Paman Arya Gantarwati. Wonten kasinggihan dawuh dalem anak Angger Prabu. Boten wonten malih ingkang kula ajak nata rerupakaning para kawula wonten ing negari Astina mriki. Ugi boten wonten ingkang kula ajak nata adiling praja negari Astina kejawi asmanipun Paman Arya Gantarwati paman. Kados ta pundi kawula wonten ing praja Astina mriki. Ugi pembangunan wonten ing praja Astina menapa sampun endah. Paman Arya Gantarwati paman. Anak Angger Prabu. Kados ingkang panjenengan aturaken para kawula Ngastina menika boten wonten ingkang dengki jawal jawil petakil menika boten wonten. Sami nglesanaken parentah panjenengan. Ugi pembangunan wonten ing praja Ngastina mriki nadyanten negari alit kiwala. Inggih ingkang contoh dhateng lintu praja anak Angger Prabu. Syukur bilih kados mekaten Paman Arya Gantarwati wawan.
Inggih menapa kula tinggi pirsa kados dening sela pening inggih tirta. Tigang perwatangan tan kersa paring dawuh mahan dawuh. Kula sendika dawuh kawula. Sang Prabu Duryudana mila nyerat wonten ing Sungging Purbengkara nyerat wonten ing Dampar Kencana mila busuk sastraning sigra mendelira dalem sakwatara mila Sang Prabu anggraita wonten ing jagat ingkang agung nuwun wonten ngarsaning Gusti kang akarya jagat menapa ingkang dados darunaning panggalihipun Sang Prabu nata adining negari Ngastina boten sisip badhe nyuwun mandhaping wahyu inggo seprana seprining para Kurawa boten nate nrami asmaning kanugrahaning Gusti inggih sinebutaken Kurawa boten nate nrimo asmaning wahyu mila dangu tan kersa paring dawuh maha dawuh kaya ana teka aroma ana netra lan cikara pujangga karna suku netra asta jangga lawang karna ora ana guru nira sejati mung kejaba wong tuwa sira dhewe Paman Arya Gandharwati paman tigang merewatangan ateges seprapat jam kula boten paring dawuh dhateng panjenengan ugi dhateng para kawula wonten ing praja Ngastina mriki mangertos menapa dereng yang dados darunaning panggalihipun putra panjenengan Pun Duryudana Paman Arya Gandharwati paman anak Angger Prabu kula menika mangertosaken pundi bilipun jenengan boten paring pirsa dhateng pun paman Arya Gandharwati ngoten. Mbok menawi panjenengan menika saged matur dhateng pun paman kula saged maringi pepadang wonten ing saklebeting batos paduka ngaten anak Angger Prabu anak Angger Prabu Suyudana anak Angger Paman Arya Gandharwati wonten dawuh
Ingga saprana seprindik para Kurawa menika boten nate angsal kanugrahaning Gusti ateges para Kurawa menika boten nate angsal wahyuning Gusti Paman Harya Kantarwati. Bilih perkawis mekaten menika panjenengan panggetak Nigondel Sukalima menika guruning para Kurawa lho ngaten. Kenging menapa para Kurawa menika negari Ngastina boten nate angsal wahyuning Gusti tegesing wahyune dewa lan ngoten ananging inggih Paman Harya Antarpati leres cobi panjenengan matur dhateng Wani Gundel Sukalima Rama Praban Sukalima kenging menapa para Kurawa menika boten tau tate nrami wahyuning Gusti ateges nrami kanugrahaning Gusti Rama Praban. Aco popo prit kanthil tugel tutute monyor Allah aco popo nangger Prabu nak ngaten para Kurawa menika mboten tau tate cerdaken menika mboten nate lampahi poso menika nggih mboten nate lho kok ngoten badhe nyuwun kanugrahaning Gusti aco apa Ila Kurawa menika dipun ajak kerdaten enten sing mangan enten sing ngombe wedang lho ngaten enten sing apean marang anak-anak minum alkohol ora sing ndok soto mburi Lho pekaten. Nggih. Mila kanugrahane Gusti menika boten badhe nyedak dhateng para Kurawa mligine wonten ing negari Ngastina ngriki Nangger Prabu Aco. Wis sudah. Dudune ya dadi gurune Kurawa ya bisa ngedhekno wahyuning Gusti. Ya kanugrahane Gusti. Gampang ayani. Gampang. Yen para Kurawa kula pindahno kerdaten pun Pak Nigondel Sukalima penemban Sang Hyang Durna Bekawan Durna bakal ngendhukno kanugrahan Gusti kecawa ana ngarsane dewa. Madi juli. Oh, kudu ngredatin dhisik. Ora dijuni. Mila wahyu menika wonten wahyu mandhaping dhateng para Pandhawa. Wonten kanugrahaning Gusti mandhape dhateng para Pandhawa. Kula kok mboten belani para Pandhawa Nangger Prabu. Para Pandhawa menika gedhe ngerdati ning gedhe tirakate wonten ngarsane Gusti kang karya jagat mumaning. Cedak kelawan kanugrahaning Gusti. Ngaten Nangger Prabu. Biliku para Kurawa menika nyuwun mandhaping wahyu. Apa kampil-kampil kemawon. Para Pandhawa dipun pejahi sedaya. Para Pandhawa dipun pejahi. Kamangka wonten pamomonge Pandhawa Semar menika dipun pejahi. Mangke pilih wonten pamomonge sampun seda. Coba kampil setan-setanan. Aku tra omong ngene ben arek. Para Pandhawa anak Angger Prabu. Bilih kados mekaten. Kula nyuwun dawuh paduka. Kula wonten cangkrik kula. Ingkang perguru wonten ing Padepokan Sukalima anak Angger Prabu. Mereka sampun kata elmune mila gampil mejahi para Pandhawa anak Angger Prabu. Apa ya ngono Wani Gundel Sukalima? Adijune percaya marang aku pun kumbaya ana adijune. Cobi bilih putra Candrik Paduka menika kula aturi sowan wonten ing Praja Ngastina kene. Kasinggan dawuh tala kene Ger. Sowan ana ing ngarsanipun bapa kene.
Iki kasingan dawuh dalem Rama Perbahan. Kula aturi arek ing dalem sawetara. Wis tak kendawan Angger Prabu. Kula nuwun nopo ingkang dados atur paduka, Nak. Sinuwun ya Sang Perbahan. Ados saka Dempok Pertapan Sukalima tumuju ana ing Bali Agung pertemuan ana ing negara Ngastina kene. Sapa sing dadi asmamu? Uga aku njaluk gedhing pangapura ora nganggo tembung basa marang Sang Perbahan. Ih, Dewa Jagat. Sang Hyang Binathara Dewa Bathara kang kinarya padetan. Nun kasinggihan dawuh dalem. Boten dados menapa Sang Prabu. Kula menika pandhita kabur kanginan rutu wonten ing Dempok Pertapan Sukalima. Ngantos kula suwita wonten ing Rama Perembahan Kumbayana nggih Rama Perembahan Durna ingkang dados paringasma kula Pandhita Dewa Buddha. Pandhita Dewa Buddha. Nuwun kasinggihan dawuh dalem Sang Prabu. Menapa panjenengan kang paringasma Prabu Duryudana? Inggih leres. Ya bener aku Sang Perbahan kang aran Prabu Duryudana ya Suyudana Jaka Pitana kang dadi aranku nata atiling praja Ngastina iki. Kuwi dalah syukur yen kados mekaten. Ngantos nimbalipun kula sowan wonten ing Bali Agung pertemuan negari Ngastina. Kula badhe nyuwun tulung dhateng Paduka. Dinten samangke ya dina saiki aku kepingin mateni para Pandhawa. Aku bakal njaluk mudhuning wahyu kang ana ing praja Ngamarta supaya diudhuna ana ing negara Ngastina kene. Sang Dewa Buddha Gampil pekawis mekaten. Gampil pilih kados mijet moe ranti anggen kula mejahi para kula Pandhawa ingkang angka setunggal badhe kula pejahi pamana ngriyen Semar Badranaya. Bilih kula saged mejahi Semar Badranaya kula badhe mejahi dalange Pandhawa. Bilih dalange Pandhawa sampun sirna margalayu kula badhe mejahi para Pandhawa ingkang nata adiling praja ing negari Ngamarta. menapa kenging dipun estakaken dawuh Paduka Sang Perembahan Dewa Buddha. Dek kapan kados kula menika sampun madhep pandhita. Kula mboten badhe nglampahi dura sepadane manungsa. Yen kaya manggundu, kaya apa kekarepaning Dewa Buddha. Para Kurawa supadosa ngombyogi ingkang kula pun Dewa Buddha tumuju dhateng negari Ngamarta mejahi para Pandhawa sumawana pamomong kelawan dalane Pandhawa. Bilih mekaten supadosa para Kurawa ngombyogi Paduka tumuju
menyang negara Ngamarta kasinggihan dawuh dalem Sang Prabu yen kaya manggon aja kami bocahan metu dhisik mengko supaya diombyoki para kawula Kurawa ing negara Astina kene kasinggihan dawuh dalem Gondel Sukalimo coba pocono barangan itu ora blesak-blesak ati cumune mangane malu ati Paman Arya Pandrawati wonten dawuh kula suwun panjenengan ngombyomi Dewa Bunda tumuju dhateng negari Ngamarta mejahi para Pandhawa supados wayu menika mandhap wonten ing negari Ngastina pilih menika saestu inggihpun paman ngestaken dawuh sendika dawuh tumuju dhateng negari Ngamarta anak Prabu ugi Rama Penembahan kula nyuwun sabiyantu watu kok coba pangestaken dawuh nangestaken dawuh pun bapak tansah sabiyantu dateng putra kula pun Duryudana anake Prabu Paman Arya Pandrawati wonten dawuh boten wonten atur malih kang kula aturaken wonten ing bali pertemuan agung negari Ngastina mriki monggo Cengkar Singgasana Prabon uyo rampung anggenira imbal wacana anggen durasa Sang Prabu Duryudana miyak wonten ing sanggar Pamuja Brata sedya angger rancak ing Madyapala
Benjing picalku tumara ing prawadya kala ngapungun maning sapucake ngoker soroting megolan gunung kono soroting surwegolan gunungku gunung yang tupe waso sinegotan kacapung auto kula sampun kula caraosaken wala-wali wonten ing negari Ngastina Sang Prabu Duryudana setindak kali tindak jangkepaken pitung tindak apa tetegesing pitung tindak manungsa yen lumaku durung pitung tindak aja gampang tolak-toleh Sang Prabu Duryudana lukaring busana kepraben ngrasuk busana kapanditan mung wonten ing sanggar Pamujabrata tapa brata banting sukma kananing Sang Prabu nanging delale saking kersane ingkang amung duwung ana wadyapa perang cambu wonten ing madyaning agung negari Ngastina ana ganten digepuk dening kaya dening walang kang digepuk dening watang pating pencolot pating bleber mila tak onen-onen tan mambet kandaning Sendawa ana sela bregeti sela arane watu begiti semut kaya dening semut kang metu saka bukitaning watu golong mangetan golong mangulung ana kawulung upaya bandara ana bandara upaya kawulung bandara kang ana kiduling kali mencolot menyang loring kali ngupaya kawula nganti kobong pratiti sing pati sukma ninggalaken raga kawula kang ana loring kali ngupaya bandara mencolot menyang kiduling kali yawang sukma sapatemone kelawan malae kabeh Gusti
sinten to ingkang rebut bener ampun utusan wijil saking negari Ngastina dewa gudha ingkang sedya ngelarak dateng praja Ngawarta tilae wadya balon jaba kaya dening kabah ingkang pinuju den Intari putra santri ayo tutno ala kubu tumuju negara Ngamarta gawe patining para Pandhawa
Biar sekabat krido angkara selamat sekabat krido pertolo Entah wonten dawuh Rama Perempuan Dewa Buddha wonten dawuh ingkang pun sekabat putra paduka pun krida angkara ngaturaken sumpah pangabekti Rama Perempuan tak trima kaliyan puja pangestu putampanana Ingkang kula jimat wonten ing gumlaring jagat raya ngriki Rama Perempuan kula iki mangatur Rama Perempuan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten ing andhap padha tak trima gak liwat puja pangestu putampanana ancahe ladi Allah ingkang jimat salaminipun gesang wonten ing jagat raya Rama Perempuan wonten dawuh menapa Rama Perempuan panjenengan ketaraken kula pun wonten ing negari Ngastina mriki Rama Perempuan iki dina dijaluki tulung lawan Prabu Suyudana ya Prabu Duryudana saperlu bakal mateni para Pandhawa kang ana ing negara Ngamarta saranane bakal ana mudune Wahyu kang ana ing negara Ngamarta bakal dijaluk mudhun menyang negara Ngastina. Kula ngangetipun bapa diboyong kanggo mateni para Pandhawa tegese mateni pamomonge Pandhawa Semar dalange Pandhawa Srinata ing Diwarawati kelawan para Pandhawa ngono ger ya Allah Rama Perempuan aja ana dawuh bila makaten kula aturi panjenengan lenggah ingkang sekaca kula bedholi negari Ngamarta kula boyonge Pandhawa kula dameling pejah segara mayit
inggih segara Ketih Negari Amarta Rama Prawan. Yen kaya mangkono aja nganti wong bocah ya dening arek cilik wingi ketatno wadyabala padha barisan tumuju menyang negara Ngamarta. Mundur-mundur Werkana Pati. Munduring Prawadya Bala. Domperi pendemo nyungkung. Budaling Prawadya Bala. Kang setya peparisan medal negara. Kados dene lumaris tumuju Ngamarta. Yo bolo, ayo tuh cuma yang barang